Wah, dicoba cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantu sagunging karahayon mugia tansah kajiwa kasariro. Dumateng kula panjenengan sedaya. Nuwun dumateng sagung para sesepuh lan pinisepuh. Ingkang tansah bakuh kukuh lebda ing kaweruh. Para alim, para ulama, lan sagung para kiai. Ingkang rinten lan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi. Para manggalaning praja, pangembating nagari ingkang dahat kinurmatan. Bapak, ibu, lan sagung para tamu ingkang pantes sinudara songo. Saderengipun titilaksana adi cara upacara panggih kawiwitan. Sumangga kawula dereaken ngaturaken puji syukur kunjuk ngrasa Gusti Kang Maha Suci. Ingkang kalenggan punika sampun paring kanugrahan dumateng kula panjenengan sedaya. Sehingga kita sekalian saged hangrawuhi kanthi kebagas sarasan datang kirang setunggal punapa. Shalawat sarta salam katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sampun paring pinten-pinten tuladha ingkang arupi Iddinul Islam. Drinjih. Kita sekalian saged paring donga pangestu dumateng ngarsanipun Bapak Sulyono dalah Ibu Winarsih. Ingkang kalenggan punika sampun hanatepi dharmaning asepuh Amiwoho putra putrinipun ingkang asisilih Nimas Ayu Setyapuja Devitasari sampun dawuh palakrama kaliyan Dejoko Tumaruna. Anenggih putra kakengipun Bapak Sudiman dalah Ibu Munawaroh ingkang kekasih Kang Mas Bagus Muhammad Sarif. Dinjih Bapak Sibu ingkang dalah kinurmatan sugih ngrantu praptaning adicara sinambi angrapi dadarang ingkang sampun sumadya. Nuwun. Asan. Siap siaga nindakaken adicara Raden Anoman Sigra ngrapel mantra suci kangge mangarsani lampah kalenggan siang punika. Binarung suaraning gongso ingkang hambabar gending ketawang Sekar Tejo kawis tinggal temanten putri sampun rampung anggenipun ngadi sariro becil saking sasono mayang arum Nedya humarak sowan dhateng sagunging para rawuh
ngagem puspita rinonce ing pamidangan sisih kanan lamun gatyu ping samirana mumba kang asgandane angebeki wisma pahargyan endah edining busana pinalebet rukmi lamun yen sinorot surya ngaten pating dalep biar pating calorot yen cinandra saking mandrawa pepindane Dewi Suprabo Betari Suprabo kang ejawantah nedya marasowan dumateng sagunging para rawuh saperlu hang rantu praptaning satriya muda taruna kang minangka gegantelaning nala mripat nyomblalak blalak bawang sebungkul grana ngrungih latinya manggis arengat jangga mangulan-ngulan pamidangan nrajumas bangkean lawan kemit kentol semanak tungkak bunder lir jinongko sigra kabedhol sekarat di moncowarna inggih punika kalpataru dewandaru kroso bobo ingkang hamku gati dalah ibu paring kalpataru dewandaru sekarat di moncowarna dumateng manggolo satrio sakembaran gilir gumanti anggenipun bapa dalah ibu paripurna maringaken dumateng satrio kekalih sigra dipun paringaken dumateng kenya kang katon endah sulisteng warni uga leladi dumateng raja saha ratu sari paripurna anggenipun hambedhol Sekar Mayang Raden Anoman Sigra tumuju dhateng ngarsanipun temanten kakung Bismillah kunjuk dateng ngersani Gusti Kang Maha Suci Raden Anoman Sigra Hamapang Sratojo Minaten Kakung Danggalenggan punika badhe tindakaken abdi cara upacara panggih kang miturut tata cara adat Jawi Wus prapteng unggian Raden Anoman Laju lambang Sratojo Pinanganten Kakung kairing kumandanging gendhing Mahesa Krida. Binarum swaraning bangsa ingkang hambabar gendhing kebo giro kawas tinggal jenggaring putra temanten kakung saking wisma palerman
katon adampyak dampyak para kadang warga Wandawa samya hangayap tindaknya temanten kakung pating kalbiar pating calorot busana ning temanten kakung prasasat yen jinondro kadya taranggana kang silih pernah sapet kak mangu satindak kendel dasara temanten kakung anyar adula lupa tindak nyoria anggajah nguling us prapteng unggen kang tinuju ya kendel sinawung sasana bagya mulya wis dumugi wahyaning mung isa kala demawa ing kodrat saking Gusti ingkang Maha Wikan amruwani adicara punika kawiwitan saking adicara silih kembar mayang kembar mayang yang dipun asta kalian kenya kalih kang katon indah sulisting warni paripurna anggenipun silih kembar mayang temanten kalih daya-daya cecaketan sigra hambalang gantal kang ugi sinebat adicara barang gantal sedah rinakit sansaya dangu sansaya caket daya-daya hanjawat asta umpami matur assalamualaikum Imas. Waalaikumsalam Kang Mas Sugeng rawuh Kang Mas. Ya ya Imas. Ayo tak derekno nindakno adicara wisuda tali darma ya Imas. Inggih Kang Mas. Ngestaken dawuh. Sigra jajar sumanding kanthi hamider midri. Kaping tiga cacai sinartan hanya nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti Kang Maha Suci mugya anggenipun lumban wonten ing alam ing kadewasan saged atut runtut reruntungan ngantos dumugi ing dalahan ingkang kaping kalih mugya kaparing ana gampil anggenipun ngupadi kabetahan ing gesang ingkang kaping tiga inggalo pinaringan putra kang saged migunani tumrap nusa bangsa agama keluarga sarta budaya sampun jajar semanding pinanganten kekalih katindhaken adicara unjuk antir ta wening nggih krasa apa dalah ibu ingkang hamengku gati paring unjuk antir ta wening dumateng putra pinanganten kekalih tirta wening yang sampun kapundhut saking kendhi pratula pinangka pralambi tumring sabaring pangarti tang linambaran wening ing penggalih tang tinuju ayu ayem sarta hangayomi dudici bapak ibun kang dhahar kitrumatan paripurna adicara wonjo antar ta wening sinebat adicara sindur binayung krasa apa wonten ing sangajengipun temanten sarimbit minangka perlambita ing ngarsa sung tlodha parandene temanten sarimbit wonten satengahipun bapa dalah ibu ing madya mangun karsa sawetawis ibu wonten sawengingipun temanten sarimbit tutmuri handayani sidur bapa wonten sangajengipun temanten sarimbit ayo ngger tak lungguh nono papan kamulyan tak lungguh nono papan kamulyan ngger anak wong ayu wong bagus kat anggenipun lumampah kebaing pangararah arsa paring pituntunan
Dumateng Bapa, anggenipun hamba yang sinat mojo pinanganten sarimbit tumuju dateng sasana kamulyan. Sasana rinengga sawetawis temanten sarimbit lenggah wonten sukunipun bapa ingkang kanan lan kiring parandene ibu nyuwun pirsa. Aduh Pak E, apa bune abot sing dilo Pak? Iya abote padha wae bune, najan abot yo ora tak rasak-rasakke. Sinengsenan jagat lan sisine bilih bapa dalah ibu boten badhe ban cinde ban siladan dumateng putra pinanganten kekalih sampun jumeneng pinanganten sarimbit kersa bapa nenggaken wonten sasana rinengga. Ayuh ger tau lungguh ana papan kamulyan kene iki, ben sing lungguh ana kene ya aku karo ibumu. Saiki lungguh ana siramu sak loron muga kasembadan. Apa kang dadi penggayuhmu? Wah, wong bagus wong ayu. Gendok limbok. Apa mak? Mantene ketok ayu ya nduk. Sopo mak? Amonan Anoman. Sawangen kae lho nduk. Ya iya mak. Anomane lho ketok ganteng ya mak. Iya mbok. Gendok limbuk. Apa mak? Iki lapoan nduk. Mangan. Ya ora mak. Iki ngono adicarane kacar kucur mak. Perdine apa nduk? Ya iku muga gampang anggone manten lanang ngelek rejeki marang garwane mak. Ngono ya nduk. Ya iya mak, ngono ya kena. Sawangan kae lho mak. Mbak Puja, Mbak Devi, Mbak Vivi, celukane akeh ya nduk ya. Ya iya mak, akeh celukane ya muga akeh rejekine ngono mak. Katingal datan marebel anggenipun pinanganten putri Hanampi Donokoyo pinaringanipun ingkang garwa suka pratandha bilih kalenggan punika temanten putri badhe dados garwa ingkang tansah gemi setiti lan mastiti. Bu, kula titip nggih Ibu. Ya ya nduk, aja kuwatir ya nduk, tak tampa. Kacar kucur wong liya dadya sedulur. Kacang kawak dele kawak wong liya dadi sanak. Sandalnya dilepas. Dulang-dulangan ya nduk ya. Ya ya mak, dulang-dulangan. Nganggo sendok, nganggo sekrep ya nganggo sendok lho mak. Nggih, masnya ada di belakangnya. Ingkang minaragan kalian kenyo kalih kang katon endah sulisteng warni dipunapit kalian manggolo yudo kang katon gagah dukur pitukso siamin alati dumateng rojo soharatu sari. Monggo kang mas. Apa nih mas? Dulang-dulangan. Jenengan mau dereng sarapan to Kang Mas? Monggo kula dulang nggih Kang Mas. Ya ya nih Mas. Sing rada akeh nih Mas. Maca yang pegang, Mbak manten yang menyuapi nggih. Monggo Kang Mas. Lho kembar mayange mangap-ngangap Kang Mas. Oh, ngelak paling nih Mas. Bergantian nggih, Mbak manten yang pegang, Mas manten yang menyuapi.
Gantian ya Nimas. Inggih Kang Mas. Ndoke sing akeh Kang Mas. Ya engko penggiyae Nimas. Ayo tak bilang ya Nimas ya. Mangapa sing ngombo ben ora keselek. Mangap sing ngombo Nimas. Nah. Kurang ta Nimas ya engko penggiyae ya Nimas ya. Ing pangajab mugia saged jumbuh Kang Samya Ginayuh. Sembodo Kang Sinodya kang diruju manunggaling ngarsa marganing mulya. Dikecapi dhisik nggih, ben mboten keselek nggih, dikecapi dhisik. Nah, ngoten. Sigra katindakan adicara unjuk andir ta wening ingkang sampun kapundhut saking sendang kamulyan. Muga mulya anggene ponagesang gampil anggene pun ngupadi kabetaning keluarga ing pangajab mugya enggalo pinaringan putra kang saged migunani tumrap nusa bangsa agama keluarga sarta budaya. Sampun lenggah besane kali sigra katindakan adicara sungkem pangabekten. Hang lolos wangkinganipun inggih menika wangkingan saroladrang ukiran nunggak semi kalolos dumateng ingkang garwa. Saperlu badhe nindakaken adicara sungkem pangabekten dumateng ngarsanipun Rama dalah ibu. Nggih, bergeser dulu Bapak Suliono dan Ibu Winarsih bisa duduk di kursi yang telah disediakan. Pun Rama dalah ibu umpami matur mekaten menggah kawi jiling lisan. Mas manten juga ikut duduk nggih. Mas manten juga duduk. Rama panjenengan ingkang ngangger jiwa raga kawula. Kula nyuwun pamaing pangestu anjen kula miwiti mangkeng keluarga Rama. Ya ya nduk anak wong ayu. Tak pangestoni bebasane kaya banyu mili ya genduk. Muga mulya uripmu kasembadan. Apa kang mbok gayuk nggih Rama. Kenging panuwun. Inggih sampun. Disayang pipi kanan pipi kiri. Gilir kumanti anggenipun temanten kalih nyuwun berkah pangestu. Umpami matur mekaten menggah. Ibu, panjenengan minangka kasutapan kula, ibu. Kula nyuwun tambahin pangestu ya yonduk anakku wong ayu genduk. Tak pangestoni yonduk muga kasembadan apa kang dadi penggayuhmu. Rama, nyuwun tambahin pangestu ya yongger. Anakku ya mantuku. Dirumat sing becik yongger putriku tak pasrahno marang jeneng sira sing kirana kabeh babalaring Gusti yongger. Inggih Rama. Ibu ingkang putra nyuwun tambahing pangestu anggen kula miwiti mbangun keluarga ibu. Ya yongger anakku tak pasrahno putriku marang jeneng sira muga kasembadan apa kang dadi penggayuhmu anakku. Inggih ibu, geging pamuwun yang tanpa pepindhan ngestoaken dawuh. Mas manten, mbak manten bergeser dulu, nggih, menepi dulu. Monggo, ibu Bapak Suryono dan Ibu Minarsih kembali ke tempat. Selanjutnya yang mewakili Bapak Besan Ibu Besan dipersilakan untuk duduk ke tempat yang telah disediakan. Nggih, dipersilakan duduk. Bahasa Indonesia. Dumateng rasanipun Rama dalah ibu. Rama, kula nyuwun tambahing pangestu Rama. Ya iya ngger anakku tak pangestoni. Bebasane kaya banyu mili pangestunipun Rama tan kendhat hamangeston di sliramu anakku. Nggih Rama, kenging panuwun.
bergeser. Romo, kula yen tambah ing pangestu Romo, ya yongger anakku tak pangestu yongger. Ibu, kula yen tambah ing pangestu ya yongger. Tak pangestu muga kasembatan apa kang dadi penggayuhmu ya Gendut. Bergeser Mbak Manten. Ibu, lojong tambah yang pangestu, yo yo nger anakku, muga kasembatan apa yang dadi penggayuhmu nger, mulya uripmu wiwit donya ngantos tumekane akhir. Nggih ibu, nggih sudah disayang. Berdiri dulu, nah gitu, bergeser, semalam Mbak Wanten menduduk dulu. Dipegang, saling berpandang pandangan Mas Manten Mbak Manten. Nah, saling berpandang pandangan Mas Manten. Lo guyu ya. Gih, cium. Kening kening Mas, kening Mas. Lah gitu. Sing jomblo jomblo bendang nututi. Gih, yeah. Sing jomblo jomblo. Gih, Mas Manten balik kanan dulu. Mbak Manten dimasukkan garisnya nggih. Dimasukkan dipasne ya Mbak nggih. Awas klintu, dipasne. Wis mari to, Nduk. Wis, Mak. Mas Manten ning guyang-guyu lho, Mak. Wis mari, Mak. Persiapan ya, Mak ya. Sudah selesai. Nggih, foto dulu bersama Bapak Ibu nggih. Sing ketok ayu sapa, Mak? Yuwin. Ketok ayu rek. Ayo adop kamera dulu. Bu Win nek guyu ketok kaya umur selawi ya Mak ya. Ten iki sing duwe gawe niki tamu niku meluk seneng lho Bu kandhane kok nggih. Senyum, bapake ampun supaya senyum lho Pak. Ya lek ngoten. Kados kaya Joko Malih bapak niki nek senyum kok. Nggih, kalian aman. Ya. Bapak Ibu bisa menemui para tamu, nggih. Mas Manten, Mbak Manten bisa duduk kembali. Dene nggih, Bapak Ibu yang dalem kinurmatan paripurna anggenipun Sang Subha Manggala mangarsani lampah. Kalenggahan punika badhe tumuju dhateng pertapan Kendali Soto. Rampung anggenipun Sang Subha Manggala mangarsani lampah. Sigra tumuju dhateng pertapan Kendali Soto. Aja nyuwun dumateng kersanipun Gusti Yang Maha Suci. Mugia anggenipun pinanganten kalih lelumban wonten ing alam ing kadewasan. Sagata kansar lancar nirbaya nir ing sambiwala. Yeah.
Awas. Goni wu. Volume dinaikkan lagi, Pak. Bang Musrahito, Bang Musrahito, keringite muncul, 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 sunar sumamburat, Bang Musrahito, Bang Musrahito, keringite muncul, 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 sunar sumamburat. Volume saja ditingkatkan lagi. Ayo ikut goyang dulu. Ayo goyang dulu dong. Asik. Kalian dulu jelomo pula. Ayo, Dana. Mbak Lisa. Ayo satu kali lagi. Yo iku Mas, sing subur dhewe dijak goyang. Asik. Eh, Jogeto. Asik. Mas kira dibuka toh, Mas. Cek tahu, kok jane joget iki? Cewekan e. Yeah.